Nek ngono wong ki nek pengen mulya luwih dhisik kudu rekoso nggih Pak Usman. Kit biyen sareng. Kit biyen. Kurang kompak. Kit biyen. Antene wis ngerti. Lho nek cara nang lakon ning wayang kaya nang lakon Pandu Swarga. Kasliring samirana hamre sekar kadung kandanya maweh raras renaning driya putraning ingsun nggir bocah Gagah Wijasena Sena Kunti tali brata iku buku apa nyaket marang Kanjeng Ibu Ados menawi caket sunaketake ya semunu tresnaning wong tuwa marang putra senajan to anakmu Wijasena duwe ati bungah awit di wong tuwa sing kaya ngono tresnane marang anak-anake padha pasuki nggonmu ngadhep kono ngersani Kanjeng Ibu Sena entuk pandungane Kunti lan suci apa anakmu ngatur sembah bekti marang sliramu Kunti buku iya tak tongone bojo pangestune Kanjeng Ibu wae tanpa nono lamun bisa tak gegem nang asta pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat mengkono anakku nggih Wijasena
Sawise prayoga ngadhem dadi keca ing ati kaget penggalihmu purta bilang-bilang tak timbali tanpa kinanten kakang kelawan adi. Mula aku takon kenang apa sing diok timbali mung anakmu sing bocah murang tata. Sena apa? Sak setane wong tuamu Nuwun Prabu Pandhu Dewanata ibu rembung ngamun tansah membeng sungkawa. Wong mati ora semang getuni tangis sedaya kaping 7 ora bakal bali. Ora percaya takon karo Kang Marsudi. Kek apa? Kek jakok. Sing wis mati mbok ya wis sena apa? Ibu susah ora getuni wong wis mati. Patri pitah ngarca padha kudel terus ning Gusti sing kabeh menungso bakal nampa kalebu dulur-dulur nang Limbangan. Iya. Ning titenane wong Limbangan, wong Caruban, wong Wadas, wong Kandangan sing sepak pati niki ana 3 perkara. Apa? Siji lalen. Ana wong Limbangan wis penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah weke rondo pinggire. Apa ana sing ngomong ya Kang Marsudi. Anak decer-decer ana nang kono ana nang kene ana ning ora tau dopeni lali. Kuwi ya ana informasi saka pusat. Utang Mbak Yune omahe ngarepe kok lali ora nyarutang kuwi tandane wong Limbangan wis mati. Allahumma amin ya mati ora gelem amin ya mati. Sing nomor 2 ngantukan. Lho kok ngono? Mayit ki lak rata-rata merem ora mayit mencicil. Wanggus merem njogo nang melekat Israel biasane matine luwih dhisik. Sing nomor 3 lungguh lendean. Bejo ibu-ibu lesehan ralendian. Wong anggo wis lungguh lendean tandha raga wis abot nyangga nyawa timbang abot suwanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuh ngene ulama saka ndi asmane sapa kitabe apa? Dudu ulama, Nger, sing ngomong Ming Usman Ridho. Tak kira ulama, dudu ning ora kuwi ya, Nger, ibu susah. Awit ibu nampa wising Gusti lumantar pasumpenan lumantar pangimpen. Lamun wong tamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata seda nanging ora entuk jatah ing swarga. Sena Sena satria gagah pideksa Godhek wak simbar jaja Klereng-klereng lamunan ndika pindha klerenging Simalodra Kunti tali prata ibuku. Iya Sena. Anakku bocah murang tata krungu kabar bapakku seda renduk swarga bronto atiku kronto-ronto. Mula prasetya ora bakal bali nang Limbangan nek rung klakon munggahke swarga bapakku Pandhu Dewanata. Jagat bunga rasane atine wong tuwa. Syukur alhamdulillah ora rugi angonku mondok-mondokake najan tamben kataman tak dolke wedhus siji. Ning kena tak ugun mugan dadi kandhamu Sena Wija Sena Sadra Pandhawa guneman pisan tak ugun ora kasempatan tak gawane mati. Bagus wong to bakal melu ndedonga saka Limbangan, Ger. Muga kasempatan jaga sedya kang utama nggonmu bakal mboyongke wong tuwa nang swarga. Pamuji jaluk budal ingkang prayoga ngati-ati. Tayo teka mangkono sampun paripurna dipun dawi Kunti tali brata tumak ingkang putra ing Raden Wijasena Grekah Yayasinipun. Kesahipun Raden Muat ngatungka swan sang guru begawan dulur-dulur kapanditan Sukalima. Najan to bocah murang tata swan gun boten suwa sampun cina sampun cina lakune Wijasena. Iya gemetan ora rapat.
Wis ya pancen udan ya luweh-luweh. Panitane 200. Bun. Oh, terus kae. Muga-muga saya deres. Pandhita lebet mudhar pangandika mudhar ngelmu kang sanyata. Limpat mudhar ngelmu samudana. Pojok pamadyan ning laga mangkel tombak mentrang gendhewa. Lolek kana plakudus manyar-manyar selikur dina kamlusuh mempret kantil butute henel-henel ora sisen nggon kundulu prap kaning Wijasena ngger padha masuki anakku ngger Wijasena. Bener Tata tidak ngudurno bapakku. Wijasena sing teka entuk pantungamu
Wulan suci apa anakmu ngatur sembah bekti marang sliramu Durna guruku. Oh alah. Lolek kandha blek kudus manyar-manyar. Ndak tampa nger bekti ingkang bapa tampanana. Pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat. Mengkono anakmu nggar Wijasena. Sakwise prayoga ngadhong nepi ati apa ndadak awan rada sore gedarang-darang udan-udan tumuh ning limbangan kene. Kok jedindil. Panggunge tampon. Ana ya masyarakat wis tenanan lek gawe ngrekadaya pancen Gusti Allah kek paring anugrah diparing udan kaya syukur alhamdulillah. Bayangkan nek setahun rata udan merongos sampeyan ra panenan. Iya. Aku bakal takon. Takon apa? Ujaring Mbok Pakul sinambi wara kapan dak tampa saka ibuku kan Kunti Talibrata. Bapakku seda ora entuk swarga ke bener ora Durna bapakku. Coba sawangen ning kaca paesanmu. Oh, alah lolek kandha blek kudus manyar-manyar. Ndak sawang ana kaca paesan ning ngon mak lampir biyen malam Senin andor siar Mariatun nonton to Tun. Juminah, Mbak Titi, Mbah Urip, Lek Rondia, Nurul. Bener lamun sinuwun Prabu Seda ora entuk swarga ki pancen bener. Mula aku takon. Anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda goleke swarga bisa apa ora? Anak pengen bekteni wong tua sing wis seda goleke swarga bisa apa ora ngono? Iya. Aku NU apa ora? NU. Nek NU bisa nek liyane mbroh aku dudu rombongane. Yen ngono bisa. Abot sanggane. Rawi-rawi rantas malang-malang putung aja meneh menungso. Dewa sak singkirake. Bagus, bagus. Yen pancen sliramu kepengin gawe swarga, wong tamu sing wis seda anakku ngger Kirna. Kok Kirna? Sena, Kirna kuwi bojone Paryanda kula. Sena kok Kirna. Siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Luru banyu Perwitasari gawe apa Durna bapakku? Gawe siram jamas super resik lahir lan batin. Yen wis kelakon siram banyu Perwitasari, resik lahir lan batin gunjur kepiye? Lah nek wis resik lahir lan batin, Gen. Srame enggal-enggal luru kiblat papat puncer siji. Kiblat papat puncer siji. Nang ndi panggonane Durna bapakku? Gusti Allah dawuh nang Quran, "Fawali wajhaka satrul Masjidil Haram." Durna pinter dalil Quran. Oh, Durna pondokan. Sakwise ketemu kiblate ndur kepiye? Nek wis ketemu kiblate, Nger, sliramu enggal-enggal manangku puja manembang ibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa Allah Subhanahu wa taala. Sedina sewengi ping 5. Syukur tambah qobliyah ba'diyae. Kanthi cara sedekep astanira nutupi babahan hawa sanga. Wijasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Wajibe sedina sewengi ping 5. Ping 5. Syukur ndak tambah sunat-sunate. Aja ninggal wiridane, ndak dikira nyukcul. Nyukcul ke basa apa? Inggris. Cara Jawa munyuk ucul. Lho kok ngono? Imam Abdurrahman As-Sakrafi dawuh, malam yakun fi wirdun fawakirdun. Artine sapa wong ora iso wiridan mongko dheweke kethek. Lho kok ngono? Aku pancen wong tawruh kethek wiridan. Padha, berarti ora wiridan kethek. Anggonku manembah kanthi cara sedekep tanganku nutupi babahan hawa sanga. Sing tak takokake babahan hawa sanga ke pratilane apa? Kuwi bolongan hawa cacahe sanga dumrang jalma menungso. Nek ora tutup nganggo ibadah, gedlarung tumindak angkara murka. Menungso maksiat ning gara-gara bolongan hawa cacahe sanga. Cara wong limbangan wong caruban kok buntet-buntet mesti ora ana wong maksiat. Iya. Ning ora ana wong mana. Nang apa? Buntet. Yuk bolongan hawa cacahe sanga ke pratilane apa? Pratilane tutuk siji. Iya. Irung loro bolongane ditung 3. Meripat loro 5. Telingan loro 7. Sing loro goleki dhewe. Kapan? Pas adus. Ambok golekake. Prek.
gek ngaji kok prek lakune Janaka ngeliat anggonku manembang ibadah gawe apa minta jatah ing swarga bocah kurang tata ngene nek donga apa dijabahi aja kuwatir ngger Gusti Allah dat kang welas asih tanpa pilih kasih ora bisa takon Mbak Yusulase sapa bojone Jaswadi monggo ngendika nang Quran ud'uni astajib lakum dan nyuwun sampeyan ingsun bilang ijabahi padang atiku takon sak perkara nang ndi panggonane banyu Perwitasari ana telenging samudra adoh ya tak pamit budal wong to melu ndedonga saka limbangan ger muga-muga kesempatan Joko Setyo anggonmu bakal golek swarga wong tuwa ning sadurunge budal ape nek ngelak wedange ndombe dhisik oh ya tak ombene wis mbok ombe nger wis legi ora blas wedang putih kok kon legi njaluk pamit budal prayoga ngancane wis jajan Sosoro maruto nyoso mangana anung siung nyo mawenges wenges Hontete wang kololodro ya benari Sadro kagol cacakan turut limbangan sopo Sadro panangga ing Pandawa Wijasena aran kula kowe sopo wah tepungake aku karan Ditya kala dakjal laknatullah sopo Ditya kala dakjal laknatullah buta jenengane aneh-aneh wah buta anyar penggerak demo cacakan turut limbangan di karep apa metutake jangkaing sikil krecete ati tekan di urusanmu wah sengak jawabanmu ya kowe nek karo Kang Marsudi pernah apa bolo karo Pak Kaji Slamet Kanuri Pak Ahmad Kanuri ya bolo karo tokoh-tokoh masyarakat bolo karo panitiane bolo mungsu aku ndereke tokoh masyarakat ndereke para kiai ndereke umat padha umat ngajak umat padha taat ngibadah men slamet dunya akhirat nyambut gawe men cukup putih malah dianggap mungsuhmu jalan apa nek ngerti ngono ke program mungsuh aku tak takon nang negara iki no balamu no mungsuhmu ora ana sapa balamu sapa mungsuhmu mungsuhku pejabat sing jujur-jujur sing adil sing mikirke sejarahmu pejabat mungsuh aku balamu balen aku pejabat sing garong dute negara
nguntal duite rakyate nganti blenduk wedele kene balane aku. Aku tak takon, Sahroni ke sapa? Adikku kae. Uya-kuya ponakan Eko Pratrio. Ponakan meneh ya. Sing korupsi balane aku kabeh. Kowe melu mangan badok. Aku bakal golek swarga wong tuaku sing wis sedo. Anak saiki uripe mulya nang Limbangan, biyen ana sing rekoso jenenge wong tuwa. Indonesia saiki wis merdeka, 80 tahun lawase biyen ana sing berjuang jenenge pahlawan. Arep tak golek swarga, men mulya nang alam barzah, mulya tekan alam akhirat sak lawase. Aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe kelem minggat ora? Ora minggir idal wah kakek kokok ketemu ya. Saya dalwara samyor kang lintang kumedhap titisnya madya ratri lumrang gandaning puspita karyaning budya nira sang Dwijawara amrengeng lir swaraning madu branta lir swaraning madu branta menyungsum sarine kembang sampun paripurna nggih Pancakara Raden Wijaya sah rasaksa dak jalak natuwa kesasar yudha mlajar sang dak jalak natuwa Raden Wijaya kita ketemu waswarga panuku puja manembah ibadah marang Gusti Allah kang Maha Kuwasa puja hastungkara mandring donga sundul kayangan jlungring saluka satemah andadosaken titiwancine gara-gara apa to pratandaning gara-gara denteng geger kayangan jlungring saluka gegering para dewa geger kayangan salto sarana jumring pun kawan cacah papat ingkang dipun pandhikani tingkang Semar Badranaya dherekaken putra pambajeng nala garing panenggak Petra Kil Bagong sami gaya wonten ing talamba saking tlatang Limbangan kapiyasa rengang-rengang ing askar eling-eling Banyumasan.
Apa Kang Gareng? Kang Ibu Kang. Awak dhewe iki didhawuhi hajate masyarakat Mlimbangan iki pengajian peringatan Maulid Nabi kok yo sinambung nganggo wayang tujuane apa? Dakwah agama sinambi nguri-uri budaya. Ora neleke Kang Gareng sebab wayange tinggalane waline Gusti Allah. Arane Ringgit Sunan Giri sing nganggit, Girinata Sunan Giri sing nata sing nglakokke Kanjeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama ning jaman rikala semana. Jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Cah ijo NU jangan sekali-kali bisa hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning Bro Ratu Weruh modar ya aku. Wayange saka tembung apik Kang Gareng. Tembung apa? Wayang saka tembung wajib sembahyang. Mula disingkat dadi wayang. Wayang kulit wajib sembahyang. Kulinakno kawit alit. Artine wong Islam kon didik anak putu kawit 7 tahun Kanjeng Nabi dawuh kon ngajak salat kon nlatih salat. 10 tahun kok ora gelem mangkat salat, gebuk ning ora nganggo pentung, nganggo pengucapan, nganggo pendikan diarahake men ngerti nek hukume salat iki wajib hukume nek lakoni oleh ganjaran swarga, nek ditinggal dosa oleh ganjar siksa ning neraka. Ngono. Gandeng wayang wajib sembahyang. Mula dalang sinden yoga nek masyarakat nek seneng wayang ya aja lali salate. Wong seneng wayang ora salate wong lunga ning ora ngerti dalane. Lunga ora ngerti dalane tekan tujuane ben mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Kanggo sing nonton, Truk, weh sapa ngerti tontonan iso dake tuntunan timbang tuntunan ming do ditonton. Zaman saiki wis akeh wong Jawa wis ora njawani. Bangga nek putrane pinter bahasa Inggris ning ora ngerti basa. Takoni mbahne apik, makmu ning Tilek, Bro, kaplakane mirat ring ndi kae ngono. Nang desa saiki nyebut ki wis ora patek luwes karo kahanan. Ora luwes priye? Ayo nek nang desa ki nyebutke anak kanggo wong tuwa ki paling dhuwur bapak karo ibu. Oh nek ora luwes, ayo bapak karo mak. Nek ra pantes, bapak karo simbok. Ora luwes, bapak karo biyung. Nang desa saiki ganti mami papi. Papi mami kemana? Mami sedang daud. Mami kok daud tungkae ting pletek amame bel gedes kuwi. Oh tungkae ting pletek ini lak raine glowing wong wedane mempeng. Ah malah tak koyoki. Banyu bening nang epek-epek raine glowing tungkae pletek. Mami, papi kemana? Papi ngarit. Nanti pulangnya bawa apa? Belarak dong untuk huruf-huruf. Mami kok ngerti belarak? Ayah. Ayah pret. Ayahnya kemana? Ayah sedang nganu. Ayah sedang gelondong. Ayah kok gelondong, ayah dengkulmu apa kuwi. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang, sadurunge nonton ya isaan bar nonton subuhan. Nonton wayang ora salki lunga ning ora tidal tekan bebe mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Nek kuwi wayange apa, Gong? Wayange pokoke luwih apik timbang sing gek mresane nang Limbangan. Lho kok ngono? Mon aku wayang lanang wedok tak campur dadi siji nang kotak wis pirang-pirang puluh tahun nyatane seprene urung ana sing meteng. Wayang kok kon metenge dian ya kowe. Ane wis tau ana, Gong, Ustad hak viral ngaromke wayang bener, Truk. Wayange haram hukume nek nyolong dalang sak kotak didolke mbadok. Oh ngono. Nek mengke hiburan ora masalah, mboten dimulke maksiat. Ngono. Al aslu fil amri lil ibahah. Kabeh perkara ke jane mubah-mubah boleh-boleh saja. Berarti oleh. Ya pancen bener. Seni budaya iki pancen mengandung pitutur luhur. Jaran kepang kuwi jaran sing paling apik sak ngalam donya ke jaran kepang. Sebab siji-sijine jaran sing gledhakake nang pengimaman Masjid Limbangan ora bakal nguyuh ya ming jaran kepang. Oh intine jaran kepang ke jaran sing suci.
Hanek sing nunggang kok ora tau raup, ora tau wudu, ora tau ibadah, sok pingkal jarane merongos nang neraka. Syukur. Jaran kepange jaran sing resik. Ora nguyuh, ora buang kotoran. Lah kok sing nonton ora tau raup, ora tau wudu, sok ya surung jarane mlebu neraka. Syukur. Kuwi jaran kepang. Iku menggambarake donya, mula pitutur luhuran jaran kepang. Dunya niki diumpamake kaya dolanan. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Akhirat kuwi sing hakikate urip. Lha nek anggere ana wong kesurupan kae yo ana sing ngelingake Kiai Danyang kula aturi kondur misake sing dolanan. Donya ki dolanan, aja mempeng-mempeng nek golek. Ya entuk golek donyane. Nek masan ngibadah kula aturi kondur ngibadah eling karo Gusti Allah, aja mung dolanan donya, metenteng nek golek donya, sugih mudhar kapok. Orane gawakake, bejo sing ditinggali. Ha iya. Ana wis dilingke ngono wis ana sing kesurupan terus priye? Ah dilingke meneh. Sompret, sompret. Mudhar pemerintah truk nyurupi kok mudhar. Kowe jaran kepang ki pitutur luhur, aja kenemeneng golek donya, entuk ning diimbangi golek akhirat ngibadah ngono. Lenggeran saka tembung eling ngongger marang pangeran. Mula aring lengger kono, lenggeran ning masane salat ngibadah eling karo Gusti Allah. Ngono. Topeng truk saka tembung taufik maknane pituduh. Topengan taufikon pira-pira pituduh, joget sing mengku pituduhke jogete topeng. Ngono. Mula topeng ana aku pentrul di werna-werna. Apa ae? Jangkrik genggong. Kebo giro. Sontoloyo. Sumyar-sumyar. Ngundang keli. Surung dayung. Melik-melik. Siri pidi. Kae pitutur luhur kabeh nek iso lek maknani. Alang gondang keli rama. Sapa mau sing kelangan rama. Wow, kae pitutur luhur. Saya akeh wong tua ning lelai lek didik anak. Ndek pitik jementir maghrib rong bali RT-ne takoni domyang sisan. Ning anake wis gedhi, jam 11 bengi ora bali, ora takokake, ora goleki akhire bali meteng mudhar wis saiki kono. Kowe gondang keli melik ala melik melik kapulungan melik ala melik melik kapulungan. Nah kowe nggambarake akeh wong cilik ning gedawan angen-angen gedureng cita-cita biasane ngarit nyalek kapret kowe topeng. Ana sing viral ora kuwi truk saiki apa? Kidul kae apa? Manuk Baladewa. Kanane apa? Onde-onde Jawa. Ayo para kanca taat mring agama. Ben uripe ayem tentrem bisa mulya. Ki wicipi ki. Nah iya, wahyu cipta budaya. Engko bagi sing pentas apa nggih? Oh, jaran kepang. Ya ki mau kesurupan cekak juke mbelek cokol kelak mudhar. Yes. Oh ya ngono dhewe ya ming bagian sithik-sithik nguriri budaya. Ning waton ora gawe sarana maksiat. Ya. Woi, lae bagagaku gaguk sak blito hemel-hemel. Nala gareng napa moh? Petruk napa Pak? Bagong ya
Om ke paman kele. Iki bapak. Ngono lho, Wer. Kowe nanggene padha seneng-seneng, padha bungah-bungah. Ndara Wijasena lagi susah toleh. Awit dadi prisa Sinuwun Prabu Pandhudiwanata seda renduk jatahe swarga. Engken Ndara Wijaya kon mondok kon ngaji titirakati dirante gedhe labe wong tuwa marang anak wajib bekti marang wong tuwa. Dina iki Ndara Wijaya kek goleki swarga wong tuane melogong. Iya, Pak. Anakmu kon mondok, sunek mati men gelem tahlilan yasinan maca Quran, gawe amal apik njurung witkan swarga. Lho. Anakku wis mondok setengah sasi bianan tau kae isih gemblung kok, Truk. Mondok nang ndi? Rumah sakit. Jadi kesake bapak ya pondok pesantren. Yo Pak, tak pondok ini dhewe dadi anak putu sing saleh salihah. Kadungake Petruk. Awak dhewe arane punakawan pun tembung pono-pono maknane ngerti kawan kanca pangerten. Ayo semangerten tuh sore-sore didari ndokan monggo Pak tarik. Ayo. Gumiwang limung murid-murid bangsane satu galak jin setan pribrang ngajanto kata godho gedhe tikatipun Raden Wijaya munggah harti medhun jurang ngantos dumugi gisi ing Jalatri. Raden Wijaya mandeng pucuk drana nyawang tengah segara teja saksada lanang tejane banyu Perwitasari njegur Jalatri Sang Wijasena dereng sawetawis jumangkah kalibeng sang nagaraja rajane para naga gedhene pindha randu alas ngrimpung lakuning Wijasena kadupak banggel methek lenti sing Wijasena lambah ludiranyok rikala semanten Raden Wijaya kemutan kagungan sibab yandulipun kuku Pancanaga kuku tumung kukuh panca wilane naka tegese wektu dadi Wijasena sing wonten ing nglimbangan caruban kandhangane ping mlebu swarga limang wektu salate kudu kukuh Allahumma matak mantra Sang Wijasena Komat kami sampun purna ing matak mantra sebulke kuku Pancana tamake jajane nagara muncak dadi ingkang dimasaki.
berarti pun rampung nggih cekap semanten. Intine siji wong nek pengen mulya aja wedi rek. Pengen mulya nang alam donya sregep nyambut. Damel karo Kyai Daraboso. Nyambut. Pengen mulya nang alam dadi wong sing taat sregep ngibadah Allahumma. Yang kedua putra dididik apik walangi becik dadi anak sing saleh salihah bakal nyuwargake wong tuane donya akhirat amin Allahumma. Rampung pengajane tambah kuat imane, tambah enteng ibadahe, tambah sregep jamaahe, tambah rukun masyarakate, tentrem rumah tanggane, urip sarwa kecukupan, selamat donya akhirate. Ala hadiniyatis sholihah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah.